Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ingkang kinurmatan dumateng Ibu Kepala Sekolah ingkang sampun rawuh wonten acara pengetan dinten Sumpah Pemuda, Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan ugi para kanca ingkang kula tresnani lan kula banggaaken. Sepisan sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Kang Maha Luhur lan tansah paring nikmat lan rahmat saengga kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal dados tunggal wonten acara pengetan dinten Sumpah Pemuda wonten ing SMA Negeri 1 Salaman tanpa alangan setunggal punapa. Pramila kula ekararaken maosan tamit alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun kula ngaturaken panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun dateng wonten acara pengetan dinten Sumpah Pemuda wonten SMA Negeri 1 Salaman kanthi becike penggalih sehingga acara menika saged kalaksanan kanthi lancar tanpa halangan setunggal punapa. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan, kula badhe maringi atur sekedhik wonten pengetan Sumpah Pemuda menika. Dinten Sumpah Pemuda sampun maringi bukti bilih nagari Indonesia anggadhahi tekad badhe nyawiji, nanging ing jaman sakmenika bangsa Indonesia sampun supe kaliyan sejarah perjuangan para pahlawan. Saengga sejarah ingkang kalaksanan tanggal 28 Oktober taun 1928 menika sampun anggadhahi faedah kanthi kathah daerah badhe ngedegake negari piyambak lan lajeng misahaken saking negari Indonesia. Wontene isi Sumpah Pemuda tanggal 28 Oktober taun 1928 menika yaiku setunggal kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa satu bangsa Indonesia. Kaping kalihipun kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah satu tanah air Indonesia. Kaping tiganipun kami putra dan putri Indonesia mengaku menjunjung tinggi bahasa persatuan bahasa Indonesia. Isi sumpah lan janji menika saged kita amalke lan lestarekake kagem mujudake pangarep-arep cita-cita kamardikan urip makmur, adil lan sejahtera. Minangka pelajar utawa murid, kita wajib semangat lan mempeng anggenipun sinau. Ingkang kaping kalihipun, pelajar kudu kekancan kaliyan sedaya manungsa ing sekolahan utawa ing masyarakat. Kaping 3 menika pelajar saged migunani bahasa persatuan inggih menika bahasa Indonesia. Ingkang kaping sekawan pelajar saged bangga amargi dados bagianipun negari Indonesia. Lan kanthi pungkasan pelajar saged mlaksanaken upacara kanthi hikmat lan mangerteni isi upacara menika. Minangka dados pemuda ing masyarakat saged bersatu tanpa mbeda-bedaken umat siji lan sijine, suku siji lan sijine, lan agama siji lan sijine. Kaping kalihipun pemuda saged tetulung marang manungsa liyane kanthi rasa ikhlas tanpa majina-madan. Pungkasane pemuda saged nduweni rasa toleransi marang manungsa liyane tanpa nyawang derajate wong liya menika. Menika ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi bangsa Indonesia saged dados bangsa kang gedhe lan boten supe kaliyan sejarah bangsa Indonesia menika. Mbok bilih wonten kelentah-kelentanipun pamatur kawula, kula nyuwun agunging siksa mudra pangasami. Esuk-esuk ing pasar dina legi, bali-bali sampun bekta gerih. Cukup semanten kula ing mriki, menawi kangen saged ngundang malih. Bila TV Balidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.